Perfect. Perfect. Mas Alang, sing enom biasanya Mas Puji. Monggo sinambi bidang ketaken. Maya. Satu.
sinambi mbok pilih ngrahapi suga tedah sak wontenipun langgam caping gunung kak teraken nyawi jika yang pantri debu de darmo campur sari new or mega arane dudu payung. Ya terus ngapa, Dok? Napa ne? Jarine nek caping gunung kuwi dudu payung. Ya kudu. Blangkon. Ora. Apa? Ora parikan kuwi. Apa parikan iki? Blangkon kuwi wis ora musim, surano. Ono jenenge. Ning wilayah kono kae laladan ngrabak. Nggih. Kuwi onone helm. Kok helm? Mergo sama aku roh ngerning dalan lewat petuan ngono
tidak nanti Pak De aneh ngalas nganggur lombok nganggur deh helm liwat pasar di sepan maksud Pak De liwat pasar ini lah ngotong Pak De lo dicamin keamanane nek payung lu biasane saiki wis angel goleane helm omprah akeh banget pengertian ning ndi ono maksud go asesor modele berarti nek tukang gendang go helm ya ana saiki ono meneh tukang bangunan kuwe wis diparingi ketetepan carane tata cara ora kena nek orang nganggo helm ben selamat mergo ning apa ning nek tiba saka lantai 7 ya tetep helme melindungi iya nek helme melindungi ning ning nggon nyopone bener penting kan ya tetep nganggo helm ae to goblak kan mergo ning apa nduk sebab kuwi nalika semono para profesor ngendikake bangun omah ning omah iki omah rusak timbangane iku sak durunge ambruk tukange donggo helm kabeh ben selamat yo kuwi sak jatine yo terus mau monggo